Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita saking kelompok sekawan kelas setunggal welas DKV. Nami kula inggih menika Faka Auliansyah Maulana Roat, nomor absen 13 lan niki. Nami kula Istiqomah absen 12. Nami kula Verta Craftiani absen 13 sekawan. Luwen iki, yuk kita pados makman paling ceket. Ayo nami kula Istiqomah bakso goreng megah. Wonten pundi? Sekal sedikit kok. Oke, ayo. Wiwitanipun Pak Arhan kaliyan garwanipun ingkang hobi ndhahar bakso kuah. Mila ndadosaken ide kangge ndamel usaha kasebat. Nanging amargi asilipun ingkang kirang, Pak Arhan bika usaha bakso goreng megar. Regi bakso goreng megar boten awis. Nggih, cocok kalih suasananipun ingkang sadeyan ugi tresa-tresa sanget. Ya laras menika ugi dados favorit sih. Packagingipun ugi sae. Menawi menika ingkang dadosaken usaha menika populer ing mriki. Nggih leres, menawi ngonten kula badhe asring tumbas Monggo tumbas menika mawon. Panjenengan saged rawuh ing dalan Yosudarso nomor 87 Panyosari, Karangasem Kidul, Kecamatan Batang, Kabupaten Batang. Utawi saged order ing nomor HP ing ngarep mriki. Ugi saged ing Facebook Arhan Megar Jaya, dipun bikak wiwit tabuh setengah sekawan sonten pos tabur sedasa dalu.